iso gak usah. Oh ngono ya wis. Golek sing gak iso, Pak. Napa nggih? Setiati Humawan. Sing bawa Pak Mentolo. Setiati. Aku ngerti karepmu to. Nggih, kula kalih ngirit swara maksudnya. Mergon ora ngono. Mergon di awan gak melok to. Monggo, Pak. Sido aku. Nggih to. Mengke kula sing lanjut nggih. Ya aja nang kono no, Pak. Ya urung aku tak ndelok Pak Jaki ya sik. Kene jenengan sak pinten Pak ya? Oh, ngoten lho sak monten, Pak. Pamintaku iki aku yo ngirit swara kok. Ngirit. Iki umpama bas gak diwenteng nang ngono ya sembuh. Nimasida hatut runtut tansah reruntungan ing serina sawa ngene datan kenggang sak rambut najan adoh caketing adi Aja terus leren. Aku ndelok bocah cilik lho. Lah iya, penak ya Nduk ya. Iya, Penak lho. dadi cah cilik yo. Anak karo putu ki tetep abot putu. Ngoten. Umpama akonge iki diganduli anake nu cek wani nyeneni. Nek sing ganduli putu wis to. Wis gak iso nyeneni. Ora iso nyeneni putu ki beda karo anak. Nggih beda wong putu metune kok anak kok anak metune kok dhewe. Lah pripun? Wis ta pokoke beda. Kesel kaya ngopo kok diganduli putu wis to tetep berangkat. Oke, leres niku. Kula pun ngrasake. Ayo terus jere mbok teruske. Tok ndi? Tok ndi? Duplang. Tok kono ah. Pindho mimi lan mintuna hayo bareng kang mas hanatepi Sito asih Muga-muga bapa nyamirin dalasan keluarga sageta dadosa langgeng anggenipun bebrayan. Amin. Ya rabbal alamin. Sinarengan laras ati irama. Ngono ning jangono
Sinarengan seni karawitan gembrung modern laras ati irama kasuwun wonten JM Production Mas Audio mundi dawuh panjenenganipun Bapa Nyawiri kalasan ibu awak dhewe iki momong kutu loro iki wis penak. Nggih, alhamdulillah sing ya penting Allah. ora nangis. Cah saiki anggere wis tojone kok cah cilik ngene iki sing sepuhe pengine dolanan HP. Mboten HP, Bu. Nyambut niki mawon, pun. Kendane kok. Iki umpama HP ini dijaluk lho nangis. Nangis gitu. Trae cah saiki ngoten niku, Pak. Pun jamane kok. Yo, dintekke, Nduk. Mokyanto kaheng witi niku reme cakram nggih. Yo nek gak ngali. Nek gak ngene gak tak ngali. Reme cakram nggih. Oh layak aku langsung det ngoten nggih. Anjur jembatan Napis ora cakram. Cakram set. Nggih, Setia sampun. Sembah nuwun Nimas Ayu Bibit Bida.